langening kalang wana gelar pandhan muncar denon ler kekunang surem sorotetan padang Yai Samyaji Bibi Kuntri Arjuna wonten paring dawuh Koko Prabu Gagi Prabu Ndwarawati ana dawuh mapa Koko Prabu wonten timbalan salebeting negari Ngamarta menika sami menggalih babagan kadang kula panenggak inggih menika pun Werkudara inggih Bratasena nuwun sewu Kanjeng Bibi menawi mboten sisih paningal kula Yayi Werkudara menika gadah hambek gangsal welas inggih mboten saged owah inggih menika setunggal kendel tegesipun tatak tetek bilih menawi sampun nglampahi wajib mboten ajrih sinten-sinten angka kalih bandel yen pinuju mengku wajib mongko manggih bencana mboten watak ngadoh utawi sesambat tiganipun kumandel sadengah tindak tandukipun kapasrahaken dhateng Gusti Kang Maha Kawasa wondene salajengipun Werkudara menika sipatipun kendel datan sugih wuwus nanging sabarang pakaryan ngrampungi angka salajengipun tetep sedaya kewajiban linampan kaliyan ikhlasing manah mantep Werkudara mboten nate ragu-ragu ing sabarang tindak madhep paningalipun batos Werkudara tansah ngesti setunggal mboten nate mangro tinggal sregep teguh saguh petel ing sabarang damel wondene ajeg mboten nate nglirwakaken kewajiban ing salajengipun jejeg adil ing sabarang tindak samu barang sarwi sartimbang lan sak bobot tuwin rasa lan samu barang sarwi sentosa lair lan batosipun ing salajengipun awas lan waspada tanggaping cipta sasmita tindak tanduk tansah manggening bebener sipatipun Bratasena ugi nggadahi sifat tabri telatos nindakaken kesaenan tuwin sifat luhuring budi anetepi bawa leksana datanate ngoncati kesagahan ingkang sampun kawiyos lair tembaga batin kencana tegesipun wong pinter nanging boten keminter sugih kawruh nanging awis ngendika yen karasa ngendika seklimah sarwa titis tetes lan tatas inggih kanthi hambeg gangsal waswarni kala wau kula pitados bilih sabarang tindakipun Dimas Werkudara tentu sampun kapetang kanthi jangkep pramila Bibi monggo paduka Bibi lan kadang kula dherekaken muji mring Gusti Maha Kawasa mugi-mugi mayungana dhateng kararjanipun Dimas Werkudara
Permara remang swamya ngambrang kadi karunaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kandha Wastrat mojo long lalu mangulati katrenjo praptaning sang Bratasena ya sang Wijasena agarya kagiat sangya para Pandhawa rinangkul wentise sang Werkudara dening Kang Ibu sang Dewi Kunthi Talibrata long ing griya mangungkung Anggro sesumbar lindhu bumi kunjing kumaluduk guntur ketup lumembak penyukang kumambang anakku wong gagah Werkudara nganti cumengklungen nggonku ngenteni tekamu kaya wong arep-arep sileming prau gabus kumambanging watu Sena saking kangenku nganti kewetu nadarku sak mangsa anakku panenggak bali kanthi slamet arep ndak gandeng tangane tengen uli ndak ajak ngabekti marang Saptawarga. Yo banget panarimaku Babu Undi. Ora beda lawan Kanjeng Ibu, Yayi, kangening pun Kakang lawan Siadi nganti kaya bocah cilik kang ditinggal biyunge lunga menyang pasar. Saking kangenku nganti kawiyos kaulku, kapan Dimas Werkudara bali kanthi raharja pun Kakang bakal ngrawake para brahmana. Saperlu ndak derekake tetuguran ngaturake panuwun marang Gusti Kang Maha Agung. Yo mbarep kakangku. Ya mung ing atase aku iki ora lara nanging kena ngapa kok dadak padha nadar sing nadari kuwi apaku sing tak nadari keslametanmu aku iki Bagas Waras ora apa-apa ya senadyan tata lair kowe Bagas Waras nanging jiwamu anguk-anguk bebaya pati wis sawetara dina iki kowe tansah cecaketan kelawan Begawan Durna Sena apa kowe ora mulat yen to Pendhita Durnamana pujangganing Kurawa? Apa Werkudara lali marang watak wantuning Kurawa nggone tansah mbudidaya sirnaning Pandhawa? Apa Bratasena wis lali marang lakon bale sigala-gala? Elinga ya ngger elinga. Syukur dene kowe saiki wis bali menyang sarta wis bali saka negara Ngastina kanthi raharja. Wis aja bali mrana meneh ya ngger golek apa meguru Pendhita Durna Yayi. Aku percaya yen Siadiku suwijining satriya ingkang duwe watak waja. Ananging uga aja lali yen menungsa mono duwe kewajiban nyuwargakake Rama lan Ibu. Lawang swarganing Rama Ibu iku ing antaraning dumunung anut mituruting putra marang wewarahing bapa biyung. Mula Yayi kabeh kang wis dingendikake dening Kanjeng Ibu maupun Kakang ora wani nambahi apa-apa. Kejaba mung nuding marang sira Yayi, estokna dawuh iku Werkudara. Ing jagat rame iki ana kalane menungsa kepethuk pilihan rong werna ingkang katone kaya padha benere lan padha becike.
Yo. Tuladane kaya lakon iki. Miturut kekarepanmu nggonmu kepengin meguru Begawan Durna iku mungguhe ngatimu rumangsa bener sabab kepiye wae wong meguru bener amarga ngundhake kawruh. Nanging apa kang didhawuhake Kanjeng Ibumu Kanjeng Bibi Kunti iku ya bener sabab pengalaman wis nuduhake yen Kurawa iku tansah nandhukake panangsaya marang Pandhawa. Ya mung wae Yayi. Yen sira ketemu pilihan karo bab kang katone padha benere Siadi kudu milih salah siji ya iku bener kang sejati. Sabab ing antaraning bener lan bener mau meksa ana kaceke dene tinemune bener sejati mau yen wis bisa lerem panca indriyane, sumeleh pikire lan dumunung rasane. Mula den saranta ing penggalih Yayi pilihan ing antaraning karep meguru Begawan Durna lan pamambenging Kanjeng Bibi mau endi ingkang bakal sira pilih yang miturut Siadi bener sejati. Kabeh dawuhe para sepuh mau pancen bener lan becik. Banget bungahku dene kowe kabeh padha ngelingke lan ngeman marang aku. Nanging ngertiya yen nggonku meguru lawan Bapa Durna njaluk ngelmu kasampurnan durung rampung, anane durung rampung. Sabab ana kudangan kang durung bisa tak wujuti. Pundhutaning Begawan Durna ponggir Bapa Durna darbi bebono apa Yayi? Kudangane abon-abon sesaji kang sinebut tirta pawitra maning suci. Lho, ora ngono. Banyu suci mengkono mau dununge ana ngendi? Dununge ana telenging segara. Mula teka aku iki wigati arep njaluk pamit. Oh, anakku. Anakku. Biyen nggonmu ngandhut kowe pirang-pirang sasi. Rewangi mati raga bebasane bareng kowe lahir wujud bungkus 16 taun kowe wujud bungkus disetrakake ana ing alas Mandawa Sraya 16 taun duwet nggoning lara pake Begawan Durna ing tengahing segara sing prayitna ya kula adiku Di Werkudara pun kakang kelingan nalika Pandhawa dikepung geni ana ing bali gala-gala sapa to kang bergagah gendhong aku lan sedulur kabeh ora liya ya mung Siadi Panenggak nalika paman Hijrapa sakulawarga ana ing desa Manahilan arep dimangsa dening Ratu Buka Ratu Buta ing Eka Cakra Prabu Baka sapa kang betengi lan nganti nyirnake Prabu Baka ora ana liya kejamung sira Dimas nalika Pandhawa babat wana marta sapa to kang sengkut bedoli kayon ngrata kang mendukur nguruk kang ledhok ora liya ya mung sira Yayi mula yen ngeling lelakon iku kabeh tegese Yayi Sena tetep dadi saka gruning Pandhawa adeg-adeg pikuku ing para satriya ngamarta lah kok nulis Siadi mentala pamit njegur segara mung merga gandrung kawruh kasampurnan kang durung genah nyatane banjur sapa meneh saka gruning Pandhawa yen sira Yayi Sirna ana ing samudra. Wah Kakang Mas ujaripun Pandhawa menika antiga sak petarangan pecah setunggal pecah sedaya. Mila menawi Kakang Mas saestu njegur samudra, kula mboten saged kantun kula nderek Kakang Mas. Kakang Mas kula nderek. Kakang Mas kula nderek. Yo. Mara kage padha renggangna sawetara, nggonmu padha nggondheli aku. Piye nggir? Kowe arep ngopo, Bratasena? Aku gumun marang salahmu kabeh. Ing atase aku iki isih urip meger-meger. Lah kok padha ditangisi kaya wong kepaten. Kowe kabeh padha duwe penemu yen aku nyemplung segara mesti mati. Penemu kaya mengkono mau sak karepmu nanging mung wing Werkudara pati uriping manungsa. Ora gumantung segara utawa ndaratan.
Wong urip ana ing daratan kang cepak bilahine ya ora kurang, kosok baline ya ora sithik. Wong kang uripe ana tengah segara. Mula aku aja nggok peksa manut penemumu. Kang mesthekake yen telenging segara kuwi nggon pepati lan aja demen nyampur aduk bab kautaman siji lan kautaman liyane. Bekti marang Rama Ibu lan bekti marang guru kuwi kanggone Werkudara derajate padha. Bobote ora beda. Ya mung mapane kudu pilah miturut wanci lan empaning kewajiban kang lagi ditindakake. Aja dicampur bawur, mundhak warsa, kudu pilah empan papan lan panggonane. Kang sarta maneh yen aku iki dianggep otot kawat bebalunging satriya ngamarta. Monggo aku ora sida kesinungan ngelmu kasampurnan. Apa ora aku jiwa uripku? Sabab padha mangertiya yen sejatine ngelmu kasampurnan mono, paedahe ora mung tumrap uripku dhewe, nanging bisa murakabi marang sakabeh, murakabi marang wong tuwa kulawarga, sanak kadang munggahe marang nusa lan bangsa. Mengkono mau kang dadi gegayuhanku. Mula padha pikiran sing wening, aja mung padha nangis. Saya aku duwe pepindhan surasane mengkene. Ana wong bebedak ana tengah ngalas, monggo kepethuk tawon. Glodhok grompol gedhe banget manggon ana ing plonggorokaning wit. Wong mau atine bungah banget sabab apa? Sabab jroning tawon kegrombolan mau ana madune kang legi banget. Nanging supaya wong mau bisa ngunduh madu luwih dhisik kudu wani nadhahi entuping tawon. Mongko cacahe ora sithik. Dadi tegese ngrembug bab tawon mau pedunge mung werna loro, ya kuwi entup apa madu. Yen sing diitung kuwi mung landheping entup, tinemune ya mung sarwa lara, susah, sedih, grantes lan sak piturute. Nah yen ngrembug bab tawon kang den esti mung legining madu, tinemune lelakon nadyan akeh godha rencanane, nanging rasane amung sarwa seneng. Wis mung kuwi kandhaku. Mara padha gagasen kanthi wening. Aja kaya bocah cilik kabeh. Oh. Sena. Oh. Anakku nggih. Adimu lanang kang pengawak waja. Pun ibu ora bakal mentul nyumurupi marang kuandane adimu Brata. Inggih. Ya mung mestine kowe kudu petung-petung diglejah, digelar sarta digulung. Sapa ta ingin dadi tok sumbering perkara iki? Marata coba petungen. Sing wis kebacut suwita marang Begawan Durna si Bratasena ngene iku mandel marang ngelmuning Begawan Durna. Mongko nyatane jatine ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur ora ana nyatane. Lah kok dadi gumunku kowe barang melu suwita ku sing tak goleki apa to, Mbok? Yen kowe kepengin ulah kridaning perang kurang digdaya apa Kanjeng Koko Prabu Mandura? Yen kowe kepengin lantiping panggraita ayo ta bebarengan ngudi kalawan pun Kakang. Yen siadi kepengin ngelmu bab kabrahmanan kurang pinter apa Sang Begawan Wiyasa? Lah kok dadi kowe melu suwita karo Begawan Durna? Mongko wis cetha yen ta Durna nglaropake patine dulurmu lanang ya kuwi si Werkudara. Oh, lah yen cara Kresna pendhita sing kaya ngono kae mau ora pantes urip Arjuna. Kentos walu gembol monyar-monyar duk neng dungkul wana dadi alas dadi wana. Janaka iki nggih kasinggihan mekaten. Prapta neng Sukalima ngadhep ning Begawan Durna. Lah kok kakak kowe ngono curiga? Karepmu apa? Monggo bapa menemban. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang. Menawi paduka bapa menemban mentala dhateng kadang kula sepuh inggih menika Kakang Mas Bratasena. Ingkang sak mangke
lumajar ngener wonten ing samudra nedya ngupaya tirta pawitra maning suci kados ingkang sampun paduka dawuhaken. Janaka mboten badhe kantun monggo latri mejahi dhateng pun Arjuna Premban. Lole Janaka. Kowe sujana karo aku ya, kowe ora percaya karo Begawan Durna. Kowe nganggep yen to Begawan Durna kuwi ngloropake marang kadangmu Si Werkudara. Janaka. Ayo, nek pancen kowe ora percaya karo Begawan Durna, aku melu manjing gisik ing samudra. Mengko bedhug tengane yen Werkudara ora jedol saka telenging samudra, aku anjer pati melu mati jroning segara Janaka. Maranosmo bang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sadaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca atenger-tenger Sang Werkudara tasih kemutan kelampan madyaning negari Ngamarta parandening mangke gegawangan paningalipun Sang Bratasena nenggih citrane nenggih Sang Bapa Guru Begawan Durna nggih paring dawuh ngulari wujud ingkang tirta pawitra maning suci tanpa taliwara siga cancut taliwondo ngener telenging samudra. Werkudara wis prapteng gising samudra. Kendel sawetawis hanjegreg nganti kaya tugu waja katemping maruta kedhep tresmak Sang Abagus. Denya mirsani gemlaring Jaladri, gumaludhug swaraning alun jemegluk bebenturan hambal-hambalan sak gunung-gunung. Halembak-lembak kumelap kang waris samudra. Kang lepise karang pating jenggelek. Cat katon cat sirna dasar mendung anggandul. Ngalingi prabaning Basanta dadya sintru gisik amung kala-kala katingal tadhet cumorot sinusul bledhek jumedher gegunturan pakarya giris kang samya mulat labedyan Werkudara tasih sinandhangan badan wadak pramila sak pandurat ketaman raos miris mulat gedhening alun parandening mangke wis tinepaking batin Sang Werkudara angur baya tekaning pati tinimbang boten saged pikantuk ngelmu kasampurnan. Gumana musik swaraning Begawan Durna wonten talingan miwah citraning Sang Guru nenggih Sang Durna wonten paningalih Sang Werkudara sigra tingkem netra lon-lonan manjing telenging samudra Sang Werkudara wau. Pinulet-pulet ponang naga Jaka pasundulan nganti jejempol suku Sang Werkudara nalika semanten wis datan grahita gesang parandene kaya wis manjing alaming pepati
tutuk naga nyokot pentis ing cipta supados enggal tekaning pati tutuking naga arsa dipun pindhah wonten ing jejangga den benggang tutuking naga saka rosaning pambenggang suwek cangkeming naga kemambanging toya. Diwaruci Bathara Diwaruci kuwi anake sapa? Ulun iki ora kayogakake lan uga ora angyogakake. Kahanan ulun bareng kelawan kahanan kita Werkudara. Yen pancen kowe kuwi dewa, mestine awas paningalmu. Mula aku njaluk titikan yen kowe bisa nyebut aluraning leluhur kang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Iya to? Ulun kang mituruti panuwun kita, jeneng kita mono anak Prabu Pandhu kang panenggak patutan kelawan Dewi Kunthi. Kadang kita kabeh ana 5 kang aran Pandhawa, ya kuwi Puntadewa, jeneng kita Nuli Arjuna. Banjur Nakula Sedewa iku mijil saka Dewi Madrim. Ya, dene Prabu Pandhu, wong atuwa kita iku anak Abiyasa, Abiyasa anak Palasara. Palasara anak Sakri, Sakri anak Sekutrem, Sekutrem anak Manumayasa, Manumayasa anak Parikenan, Parikenan anak Bremani, Bremani anak Brama, Brama anak Bathara Guru. Ya mengkono apa ora? Wah, ya. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jatining kahanan karo aku. Lan aku gelem nyembah ndodhok sarta basa karo kowe. Nanging aku njaluk titikan. Titikane kepiye? Aku gelem nyembah ndodhok sarta basa karo kowe. Waton kowe bisa mbatang apa perluku teka kene lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendi dunung ingkang ndak upaya. Nggih, ulun mung tansah ngijabahi panyuwun kita. Ing purwane ana saloka kang surasane mengkene. Aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan, aja menganggo yen durung weruh werdine kang den anggo. Aja lelungan yen durung genah papane kang den tuju, aja manembah yen durung pana dununging panembah. Ya kanthi waton saloka mengkono mau ulun benerake marang lekas kita nggonira kesusu nindakake samubarang gawe. Luwih-luwih ing bab dununging panembah kita tindhingi kang kanthi permana luwih dhisik. Ya mengkono mau prayoga banget. Banjur kewajiban ulun ambatang sedya kita kene ya kuwi ngestokake parentahing guru kita Danyuwang Durna kinen ngupaya tirta pawitra di mahning suci utawa tirta purwita suci dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab anggon kita antuk wejangan kawruh kasampurnan. Purhanira kaki guru kita Durna iku ora kliru, pancen kene ana tirta pawitra di mahning suci lan malah ya ing kene dununging kawruh kasampurnan. Ya ulun iki Sang Hyang Ruci Bathara, ya Sang Hyang Mahardika Ngrat kang kasinungan tirta pawitra di lan kasampurnan. Nginten bilih paduka dununging kiblat gegayuhan kula ing wekdal punika. Ingkang menika langkung rumiyin kula ngaturaken sembah sungkem mugi katur sandhap pada paduka ulun Sang Hyang Ruci Bathara. Ya. Nggih titah ulun Werkudara. Sembah kita ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana. Kapundhing mestaka pinatek ing Pernaja. Pangestu paduka pukulun mugi dados jejimating gesang kula. Sasampunipun menika pukulun mugi sampun kadangun daya-daya kula enggal kababarana sejatining kawruh kasampurnan ing mapan ingkang sampun dangu kula upadi kala wau. Ya nggih, Purhanira kula
Mula Gunira Durna mundhut tirta pawitra dimaning suci minangka pituka ning ilmu kasampurnan iku bener. Sabab tirta pawitra iku tegese banyu penguripan kang linuwih dene maning suci lire bening lan resik dadi gunggung kumpule kawruh kasampurnan mau mung bisa tinampa dening jalma kang uripe tansah gegulang luhuring jiwa kang sarta suci ning bebuden. Yen nganti ngelmu mau tinampa dening setengah menungsa mongko isih asor jiwane lethek bebudene iku netepi tembung muspra tanpa guna malah bisa uga salah kedaden wong mau ora ketemu kasampurnan nanging malah lebur tanpa dadi. Priye dene samangga kulub jeneng kita manjenga ing Guwa Garba Ulun kene dimeninggal ketemu kelawan Kang Sira upaya duh Ulun jimat punden kula menapa inggih kelamban kula namung manjing Guwa Garba Paduka jer Paduka namung alit kula ageng birawa mekaten kula aja to Kang mung jeneng kita kang nedya manjing senadyan jagat saisine kabeh wis kawengku dening ulun kawula nuwun inggih lajeng margi pundi ingkang kedah kula ambah Ulun mlebu liwat karna ulun ingkang tengen iki nggih mriki ngestaken dawuh mara kaki manjinga Werkudara. Sawisa kita manjing ana ing Guwa Garba Ulun, apa kang sira weruhi? Apa kang katon dening sira? Samangke kula sampun anon dununging kiblat ler kidul pitantu ing Kilen. Saha malih kula nyuwurupi huruf setunggal nanging arupi warni 8. Inggih menika warni Obra Markota putran Denta. Tawon Gung Gumolong Cahya Maya Retna Muncar Daru Maya Adi Rembulan Dadari Kartika Abyur. Duh Pukulun dupi kula wininga menika sedaya sanget kesengsem manah kula nanging kujiwa dene kula dereng mangertos menapa ta werdinipun huruf setunggal ingkang warna 8 menika. Sumurupa rerupan 8 iku mau sejatine nuntun marang sifat kang linuwih lan rupa 8 warna iku pinerang dadi 2. Ingkang 4 karepe marang dat sifat asma apengal. Dat iku cipta, sifat iku wujud. Dadine lair lan batin. Wujud iku lair, cipta iku batin. Asma iku sejatining menungsa, apengal iku sejatining pramana. Dadine Gusti lan kawula. Sejatining pramana iku Gusti, sejatining menungsa iku kawula. Wondene ingkang 4 manjing marang hawa nepsu 4 perkara rupane abang, ireng, kuning, putih. Kang abang demen panas baran, drengki srei, karem nyenyamah penggawe becik, demen angongrong, turta dibya sekti mandraguna. Wondene kang ireng demen memangan, hangongsa-ongsa. Turta doyan turu, gunggung hawa, karem nepsu, nguja swara seru. Ingkang kuning demen ngubupi laku cidra, dene kareme milik doyan neruba. Mula taberi nanggulangi barang kang rahayu,
lan demen ngangkah-angkah kang dudu wajibe yen kepepet wani nempuh penggawe ala. Wondene Kang Putih iku demen teki murih suci, muhung narima murih sampurna, emoh rekoso, lumuh pakumpulan, jalaran wedi marang pegawean, trima bodho, paton ngasuh. Anane amung meneng ngengleng, lamun kodheng mulane dimungsuhi dening Kang Abang, ireng lan kuning. Kulup Werkudara. Wong urip iku luwih ewuh lamun to ngelingi marang pratilaning ati kang papat mau. Sabab ora ngantepi ya luput, dene yen ngantepi ya durung karuwan. Mula prayogane lamun demen wening ya kudu bisa misahake hawa. Duh Pulun. Sakalangkung bingah manah kula dupiang enget piwucal paduka ing mekaten. Ingkang menika kula nyuwun mugi paduka pukulun kepareng nglajengaken paring pitedah dununging kawruh sangkan paraning agesang menika menapa kedadosanipun saha nyuwun pitedah ajining ilmu dalah suruping ilmu. Kula Kang Waspada nggonmu mandeng surasaning ilmu gaib. Wondene lamun sira pitakon kedadianing manungsa iku saka Trimurti lan Hawa. Trimurti yaiku cahyaning surya, cahyaning rembulan, cahyaning lintang. Wondene Hawa iku saka sarining bumi, geni, banyu lan angin. Trimurti lan Hawa iku mau kumpul nulya bareng kalawan tumetesing tirta nirmaya. Banjur kasamadan wirayating nganti dadi nunggal jati ning kahanan iku. Bono ninggih. Sampun radi srowong-srowong raos sing manah kula. Kula menawa sira nyuwun keterangan ajining ilmu, ngelmu iku angel yen wis ketemu. Nanging kosok baline kudu tansah ngelingi pepacuh. Sarana ora kena nerak marang angger-angger. Apa dene kudu netepi idep, madhep, tetep lan mantep. Idep tegese kudu bisa manembah marang Gusti lan luhurake asmaning Pangeran Kang Maha Kuwasa. Dadi kena ingaranan ngawruhi marang uripe. Wondene madhep tegese kudu bisa nyegah meper hawa nepsu karepen bisa wening. Tetep aja kelu marang penggawe dudu. Dimen darbi budi rahayu amarga yen nganti milik ora wurung bilaeni. Mantep kudu nglakoni sedya. Awit sedya kang mengku panarima iku obah musiking menungsa mung sak derma. Kawula namung sumendhe dhateng kersaning Hyang Sukma kang tegese mesthekake marang barang kang durung kasat netra iku bakal kasiku ing Gusti. Mengkono kulup mungguh panjinging ilmu dene menawa takon suruping penemu yaiku setya legawa, sabar nrima, berbudi bawalaksana. Setya legawa aja sugih sujana kang lila ing donya ikhlas marang pati pamriya dimen rahayu nandura kelakuan becik lan suci tepa-tepa marang sakpada sarta netepana ing wajib. Sabar narima tegese sabar yaiku den saranta ing tekatira yen lagi kedukananing sukma kudu narima lan rumangsa. Dene narima yaiku tansah ngenteni sing Hyang Maha Sukma. Awit ing tekad pusaguh nglakoni beja cilaka lara kepenak pinter bodho wening kodheng urip lan mati. Berbudi tegese demen tutur becik demen madhangake wong peteng pikire sarta tetulung marang wong kang kataman ribet. Bawalaksana tegese kang gedhe hambeke sarta kang luwih budine aja nista lan kang bisa cukup pamikire kudu mulat awas uga tansah taliti mranata basa tanduking karti sampeka. Dene sirikane yen dusta candala nganiaya marang sakpada. Inggih. Wondene dumadining menungsa. Menungsa iku dumadi saka paringing Gusti Bapa lan Ibu. Gusti maringi cacah sanga kang ora kasat mripat yaiku kang 5 wujud panca indriya. Dene kang papat awujud cipta, rasa, budi lan karsa. Bapa maringi cacah papat tur sarwa kasar, wujud balung, kulit, otot lan daging. Ibu maringi cacah papat
tur sarwa alus awujud getih sungsum jeroan lan otak kulup Werkudara kabeh wulang ulun iku dadi sarana ngelmu nyata ing reh kasampurnan ya ing aran tirta purwita suci utawa tirta pawitra mahning suci lan minangka sarana uduning panruh panunggal wis kulup tumuli metu saka garba ulun nggir Werkudara. Sampun rumaos kerasan wonten ing mriki. Kula isih akeh sesanggeman dene sanggemanira kang cedhak. Gurumu Durna entasna saka samudra. Wektu dina iki aja nganti katalumpen. Ya Guru Durna ingkang nuduhake kang aran Tirta Pawitra Mahning Suci Werkudara. Saya lumaku Sang Hyang Pratanggapati. Nalika semanten saya manengah dupi manjer tengange. Nalika semanten dipun waspadaken dening Sang Arjuna. Sigra nyaketi ungganing Sang Begawan Durna. Oh, lole. Kenthos walu gembol monyor-monyor duneng dungkul wana dadi alas. Ya, Janaka. Aku ora bakal ngoncati wis ati sumpahing Begawan Durna. Werkudara bedhog tengange ora jedul saka tengahing samudra. Aku melu nyemplung telenging samudra, Janaka. Saiki maido karo Begawan Durna. Sawangen sapa sing ketok? Oh, mebahi aku mati glagepen. Bejo Werkudara terus jedul saka telenging samudra, gendong karo aku. Ayo sapa Janaka? Sapa dulurmu tuwa Prabu Puntadewa? Apa dulurmu tuwa Ndarawati sing maido karo Begawan Durna? Maragake sawangen Cak Bagus. Syukur Werkudara, nduk pamujine Durna bapakku. Aku wis ketemu Harudewaku ingkang medhar kawruh kasampurnan. Uga wujuding tirta pawitra maning suci saka wejangane Bathara Ruci. Ya dewaku Durna bapakku. Oh, syukur nggih, syukur. Yata laruta saking godha sang Kurukula. Yen amutusa sang Sri Iblis jangkah patine pendak-pendak entuk kanugrahan. Bawadana kundur sawetawis wonten negari Ngastina.
apa dono tak jaluk sawetara men mapan ning negara Ngamarta kudu bali. Wah, ngeyel. Arsa madangi jagat tuk mungo-mungo paneng sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung syukur yen to Siadi wis kondur marang praja. Ya. Kandhile nambaran ngapercayan nggonmu gedhe. Duwe rasa percaya kelawan Begawan Durna sinartan tekad lan sumeleng ngrasa wekasan bisa kasembatan penjang kamu. Ya mumpun Kakang melu ngempek kamukten ya Dimas, nggone Siadi wis pikantuk ngelmu kasampurnan tularna marang Nata Ndarawati supaya enggal padhang. Nggonku bakal napaki urip sak banjure. Ya. Ngelmu kasampurnan menika mboten kok piguna tumraping Ndara Werkudara piyambak. Nanging badhe dipun raosaken dhateng sedaya kemawon ingkang caket lan nulat kalian Ndara Werkudara. Syukur Den. Mugi-mugi jagat dadosa ayem tentrem kebak ing karupunan niring sambikala Ndara.